Kala wau saking dalem jam pinten Mbak Prigel? Kula wau saking dalam jam 7 Mas Lendro. Oh, sampean jam 7 to? Nggih. Piyambakan apa kalih ingkang garwa? Kalih ingkang garwa Cak Slendro. Alhamdulillah. Inggih. Sak menika dalem pundi? Kula Kediri. Oh, sampean asli Kediri ya nggih? Nggih. Nyapa to Be kok Nyapa ta, Be? Krek ra Terus iki. wong ngomong iki. Ra iku ditabrak bis bagong. Lah nek wong ngomong nyapa gundulmu ning kono lho nyapa. Sing kleru sampean iki wong Jawa kudu ngerti sopan santun, unggah-ungguh. Lah aku apa kurang santun to, Mas? Masih nyuwun sewu sampean ku nek ngomong nek kenalan ku mbok yo sampean ku aja ngene lho. Lah terus piye? Mokon piye? Aku karo Mas Lendro iki masku lho ya. Iki kaya adikku dhewe lho. Iki sebagai orang tuaku kan ya perlu dihormati ya Mas. Ya Iya, lho. sugeng dalu selamat malam Mas Selamat Lendro. malam ugi, Mbak Prigel. Piye kabare sampeyan Mas? Sehat. Kowe malah kaya pitik ngendhok. Kok pitik ngendhok piye? Mbok tulung anu diganti. Sampean ku energik iku ngerti tapi mbok ora usah mengguri tapi mengarep. Lho. Mengarep Mas Lendro, pripun pawartosipun? Lho, tak penak to. Dangu mboten panggih Mas Lendro. Lho, Oh, diubah. Diubah. Jadi ben rada soft ngono ya Mas. ya? Nah, Sugeng dalu Mas Lendro, piye kabare sampeyan Mas? Apa sampeyan ya sehat Mas? Aku ning kene sehat Mas Lendro. kowe aja ngene-ngene. Lah jiremu pokoknya ngarep. Kok kowe nek ngene-ngene Pak Setianto kok ngisor jane prigel kae ngapa. Yo, kencana wungu. Iki lho Mas, sama nok panggah ngono tak wehne nya. Hei, Lah aku risi lho Mas, panggah dikonane wong moh bareng apa panggah digandrong. aku mbok kon ngetoprak. Gaweanku wis akeh dalang kok mbok kon ngetoprak barang. Iso ngetoprak? Lho. Cobi jajak ngetoprak mlakune piye? Jajak delok saithik wae. Mlakune ngetoprak piye? Dapuk sapa iki? Damar bulan. Ah, Ini. yo, tak kene siruk. Ah. Damulan, dajak mlaku. Alah. Iya toh. Damar bulan kaya kena tipes. Yo, ho. Oke. Ayo. Yo. Wah, jaran. Jaran. Oh. Lah Mas. Oh. Indonesia
Be, iki Cacahe nabung iki ora iso karo Pak Wanto bendina nabung ngono kuwi nek libukan. jarane lanang apa wedok, Be? Jarane. Mbuh kene. Wah. Ya Caca iki mbok ngrumangsani. Apa? Pak Wanto iki sapa? Lagi. Lah Pak Wanto dapukane apa ora ngerti to? Dapukane apa iki? Sewan gamelan. Oh alah. Lurah gong to tiba. Tak kira ya apa. Mboten. Ayo, paling kok tengak tinggi. Oke, Ki pangane ditanya. Wah, selamat malam wilujeng dalu, Mbak. Nggih, selamat malam Mas Slendro. Piye kabare sampean Mas? Alhamdulillah sehat. Sehat toh? Lah sampean pripun? Alhamdulillah sehat Mas. Kalau wau saking dalem jam pinten Mbak Prigel? Kula wau saking dalam jam 7 Mas Slendro. Oh, sampean jam 7 to? Nggih. Piyambakan apa kalih ingkang garwa? Kalih ingkang garwa Cak Slendro. Alhamdulillah. Inggih. Sak menika dalem pundi? Kula Kediri. Oh, sampean asli Kediri ya nggih? Nggih. Nyapa to Be kok ngrusuh? Nyapa to Be? Krek Terus raiki. wong ngomong iki. Raiku ditabrak bis bagong. Lah nek wong ngomong nyapa gundulmu ning kono lho nyapa. Sing kleru sampean iki wong Jawa kudu ngerti sopan santun, unggah-ungguh. Lah aku apa kurang santun to Mas? Mas nyuwun sewu sampean ku nek ngomong nek kenalan ku mbok yo sampean ku aja ngene lho. Lho. Lah terus piye? Mau kon piye? Aku karo Mas Slendro iki masku lho ya. Iki kaya adikku dhewe lho. Iki sebagai orang tuaku kan ya perlu dihormati ya Mas. Ya Iya, lho. sugeng dalu selamat malam Mas Selamat Slendro. malam ugi, Mbak Prigel. Piye kabare sampeyan Mas? Sehat. Kowe malah kaya pitik ngendhok. Kok pitik ngendhok piye? Mbok tulung anu diganti. Sampean ku energik iku ngerti tapi mbok ora usah mengguri tapi mengarep. Lho. Mengarep Mas Slendro, pripun pawartosipun? Lho, lak penak to. Dangu mboten panggih Mas Slendro. Lho, ngene. Oh, diubah. Diubah. Jadi ben rada soft ngono ya Mas. ya? Nah, Sugeng dalu Mas Slendro, piye kabare sampeyan Mas? Apa sampeyan yo sehat Mas? Aku ning kene sehat Mas Slendro. kowe aja ngene-ngene. Lah jiremu moko nyang ngarep. Kok kowe nek ngene-ngene Pak Setianto kok ngisor jane prigel kae nyapa. Kok malah diingeti kok so. Aku bingung Ini ngarepe aku. menyapa dulu sama Mas Akbar. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel Sugeng Pangayu dalu. Anjar Wening. Inje sugeng Lama dalu. Tidak jumpa dipertemukan di dusun Ngene iki lho, Pe. di Kecamatan Bandung, Kabupaten Tulungagung. Cono ta Mas? Tangane. Lah nyapa to mau kenalan Salaman jirene orang mokon oleh, kenalan. Salaman itu Salaman tuh cukup di sini sudah cukup. Lah, ora usah nyedak nek pengen nyedak mbok kono ning warung. Apalagi Cukup lah ngene Lah kan ngraketke kekadangan to Mas. kan Aku wanita ora gedok nek ngene. iya, aku karo Mas Akbar ki bek ngene lho. Lah, lho, Arep mangsa kentel. dhewe lah ya ngene ya Mas ya kanca Kentel kental ngene ya. kanca kentel. Kanca kental ngerti ora kanca Dadi kental. nek Saliman ngene iki lho. Kowe kecel omong-omongan. Wilujeng dalu selamat malam. Apa kabarnya Mbak Oh, Prigel? baik Mas sampean piye Mas? Wow, baik sudah. Tadi Alhamdulillah. sudah makan? Sudah sama yo wis mangan to Mas. Sudah makan. Aku ngene lho Mas. iki Kaya jagongan ning gone warung kowe kok. pancen iki cah iki kaya anu Mas, kaya Ya, Ya Mas, saking akrab ya, cedakku akrab. karo Mas Akbar itu. Tapi adat unggah-ungguhe iku ditata Oh, ngono lho. iya, iya. Dalang kok dijangkah lho. Lho timbangane begagah omong karo wong Jawa. pancen iki Akbar ki lagi kangen karo sinden-sinden ngene iki, Mas. Oh, ngono iya. Iya, Mas yo. Ayo no. Itu interaksi itu wajib. Mbak Prigel luar biasa lho. Luar biasa nih. Piye, Mas? Lagi urung-urung wis joget jaranan. Jaranan. Itu kan ikon Tulungagung. Nyanyi, suarane yo hebat. Hebat. Lagune yo apik-apik. Apik. Wis dirilis ning gone YouTube. Heeh. Sering gawe konten. Betul. Ki ora trimo ming nyanyi, Mas. Lah apa? Lho ketoprak yo hebat lho iki lho. Apa iso? Lho seniman multi talenta yo kaya Mbak. Seniman hari ini memang harus dituntut seperti itu ya Mbak Prigel ya Mas Lendro ya. Harus lah Mas ya. Nyanyi kudu iso, ketoprak sithik-sithik yo kudu iso. Saged. Lho. Harus Iso ya, Mas Lendro, harus Mas roll Lendro on itu ya Mas ya. Saged, no. Roll on. Roll on. all round. Oh, all. Oh, harus loron. Roll on itu kabel piye kok iso. Dicoba
Lho, kowe gak percaya to? Lakone apa sing pas, Mas? Iki lakone sing pas yo minak jinggo no, Mas. Minak jinggo ngratu? Iya, kok minak Damar Wulan Ratu. Damar Wulan Ratu minak jinggo. Iya. Dapukane sapa? Ya sing dapuk aku sutradarane. Kowe dadi apa? Lho, aku biasa no, Mas, sing dadi cerita no. Apa? Dayun no. Wong aku Damar Wulan. Lho, Damar Wulan kok gundul iki. Masa bar Damar Wulan elek. Damar Wulan telek. Damar Wulane bar kemo gitu ya, Mas. Kanker. Tau apuk. Kowe yo minak jinggo no, Mas. Aku minak jinggo. Iya. Kowe Aku Dayun. Mbak Prigel. Aku berarti sapa? Kencana Wungu. Kencana Lah Damar Wulane. Lho, Damar Wulane yo sing bagus to, Mas. Beh, aku mbok kon ngetoprak. Gawean kuwi akeh dalang kok mbok kon ngetoprak barang. Iso ngetoprak? Lho. Cobi jajak ngetoprak mlakune piye? Jajal delok saithik wae. Mlakune ngetoprak piye? Dapuk sapa iki? Damar Wulan. Ah, Oke. yo, tak kene suduk. Ah. Damar Wulan, jajak mlaku. Alah, alah. Iya. Damar Wulan kaya kena tipes ngono lho. Sik to. Piye? Gagah Damar Lah Wulan. yo gagah, Damar Wulane ganteng to. Lah kok gak Ora. Oke nih, iki. Tangannya dibuka loro. Dodom buka. Bokong ngedet. Ngedet sithik ngene srit. Ngene lho. Lah, buka dodone sek ngene. Nah, karo mlaku. Malah kaya Malah kayak mau setruk iki lho. Suarane Damar Suara- Wulan. Suara piye suarane? Iya. Iya yi. Kurang gede, kurang gede. Iya yi. Kurang gede. Iya yi. Kurang gede. Iya yi. Kurang gede, kurang wibawa. Iki opo? Ya kan Damar Wulan ya. Damar Wulan. Nah, ceritane Ceritane Minak Jinggo teko ning gone Kencana Wungu. Betul. Terus Kencana Wungu diuber-uber, akhirnya dirangkul, akhirnya Minak Jinggo etok-etok gelem. Sing moh iki kok Ya aku gelem dirangkul iki. kowe tak. Iki tapi Damar Wulan karo Kencana Wungu padha senenge. Aku sek wis keri. Oh, keri. Kowe ligesel. Kowe kudu ngadeg ya Mlaku ora iso njaluk ngarep. Ya ini kudu metu ya aku. Yo, dadi sapa sih sing metu iki? Iki kula tak oyak-oyase ora gelem terus kok marani sampean Sampean. njaluk pertolongan sampean. Njaluk Oh, iya. tulung. Terus perang ya. Ya perang. Suaramu piye? Ayo kene sik. Ya apa? Suarane no. Ben bindeng no. Ayo. Minak Golek Jinggo. pangan samplok. Ayo. Pancen iki ya pas kok, Be. Kita keples gas. Matane mak padha neker. Suarane piye? Katane. Ayo. Ya ngomong Pak. Ya ayo. Ayo. Pinter-pinter apik. Ayo kene guri. Ayo. Iya, iya. Duduk lah. Duduk. Kene Mas. Au. Kowe iso ngeprak apa ora? Kentongan. Suwi. Ketoprak kok sapa? Ketoprak kok sapa iki lho? Lah ya ora pangkling ya aku. Apa iki ana mawongan mlakune ditata. Nah, mlakune. Ayo mlakune. Sikile kurang begar. Lah, tangane malang kerik. Malang kerek. Ala kok padhek lek karo iki aku. Gak wis. Ora. Minak Jinggo mlakune piye? Mlakune no. Nah, ngono. Minak Jinggo mlakune Yo ngene piye? iki menak jinggo mlakune. Oh, Minak Jinggo mlakune ngono. Iya. Ketoprak ndi wi? Ketoprak kono daerah Pati sikile iki rada gejik sitok ngene. Nah, ngono lho kok yo. Sikil Minak Jinggo ora ngerti mlakune. tak tutuk sik ben anu gejik. Tak wapuk ya. Iringane jojo-jojo ya. Tutuk tulung dak tak jleng ngono ya. Oh ya. Truk tak tak jleng. Matane aja cangkeme kendhange iki ditabuh. Kok iso gur cangkem. Mas, Kok Mas. jane yoga pas arep tahlilan mosok gawe iki lho. Iki Tutuk tulung dak tak jleng. iki bocah cilik lho, Mas. Ayo. Oke, kompak. Luar biasa. Iki ketoprak apa to jenenge? Ketoprak sagreme jenenge Astra Budaya. Astra. Pisan. Api. Iki awake dhewe noprak apa dadi pocong? Wis tak penyesuaikan iringane. Api ya tapi.
Nyong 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 nyong. Piye lho rae? Api. Keri. Wis to meneng ae. Ben pinten. Pancen golek pangan ya ngono kuwi. Kowe nek gak nganggo kuwi malah sesuk ora iso. Iki kaya garwaku kencana wungu yo. Napa bener lho rae? Oh. Waduh tegane klopo ijo lho rae. Becane sing duwe bojo. Tegane klopo kuning. Becane sing iso nyanding yo. Pring kuning manglung ning kali. Sapa wonge sing ora pengen ngetok lho rae? Lencir kuning merak ati. Sapa wonge sing ora pengen nyipok. Cuwi pok mek katon sauntune. Diajeng kencana wungu. Suwe. Kowe maju-maju to. Biasa iki wong jenenge minajingku. Garwaku kencana wungu. Kluntung. Lah kluntung. Lah peket ana kuwedi ketane. Piyai kok ayu nggih lho rae. Ayune kaya ngene kencana wungu. Ana apa minajingku? Pripun lho rae? Bocahe jablay. Jablek. Ketok wis suwi ora ketemu karo aku mulai dene semangat. Aku teko ning papan kene mergo kangen karo kowe. Aku gak kangen karo sliramu minajingku. Pripun lho rae? Bisa Mina. Wonten kamar kosong. Iso ketoprak tekan kamar barang. Biasa wae aja kloget-kloget ngono kok. Lah aku kangen karo sliramu lho minajingku. Terus aku kon piye? Aku sesuk gila to. Aku kon piye? Jakne. Aku kangen karo kowe. Yo. Kencana wong iki kalem. Aku gak iso kalem aku saking kangenku karo sliraimu lho minajingku. Iki kok Sliramu kok raimu. kencana wungune ke Gunung Bolo kata gitu. Piye dadak Sing biasa Kenang kowe langgananku. dawuh apa minak jinggon ratu ya. Iyong diajeng kencana wungu. lho rae. Dawuh ana apa minak jinggo? Dayon. Dawuh lho rae. Calon bojoku wis gelem nyauri omonganku yo. Duwe IG ora lho rae. Ora duwe. Kowe lak kangen karo aku to, Dayon. Aku kangen karo sliramu minak jinggo. Samina. Saminah lho. Dayon aku di omah bareng. Lah ya bayar aku ora ketesel boh. Ngapunten nggih Bajang, ngapunten nggih. Niku ora kecluk. Aku eling-eling Bu Saminah. Nom-nomane mesu wayu kaya ngene Bu Saminah. Dawuh lho rae. Manut tok anu slendro-slendro Pak Dik. Piye? Ana apa? Iki lho slendro. Slendro Mas. Slendro. Ya slendro. Bocah kaya toren ngono. Ngene. Lho rae. Tak gandrunge sik ya yo. Iya. Kencana wungu. Rukun Islam. Nggih. Gandrung lho Mas. Gandrung ya tembange sing. Mas iki cedhak masjid lho. Iku kok peling lho Mas kok rukun Islam. Gandrung kok rukun Islam. Nadyan wujud temong peksi. Ayo kencana wungu manuta tak pek Iki lho. Pripun lho rae? Aku ditawani yo. Ning aku kan cah pondok. Ana toprak kocah pondok. Wis mualaf dek. Agawe takline pronto. Manut to tapek bojo ya kencana wong. Iki lho Mas. Dayon. Yun, Piye lho rae? tukok nondok Jawa ya. Enake ndokku piye lho rae? Moh. Nek jarene kangen to Mas. Ya Mas Sebagai istri kan aku kan yo. Sampeyan ki moh. sampean ki moh. Aku mau karo kowe. Moh kok moh aja ngono to. Iki lho. Iku jenenge nawakne. Kuwi nawakne jenenge. Alus pengen manis yang semak. Manut to ya wong ayu. Iki wis tak gawakne hadiah 3 pilihan salah siji. Napa mawon lho rae?
Apa? Sing nomor sepisan nomor 1 ya kuwi Anis, loro Prabowo, 3 Ganjar. Mas Pilihan. Wapuk wis bar wis biyen. Wis bar lurae. Aku mari KPPS lho Mas, aku eling-eling kan. Wis pilkada wis. Nganggo tabel Wis Bawaslu. suwe nggon kula lono manut ya kencana wungu. Iki lho Mas, sampe nek panggah ngono tak wehne nya. Hei, Lah aku risi lho Mas, panggah dikonane wong moh bareng apa digandrong Sampeyan jadi kencana wungu gelem. Apik iki lho ketoke. Kencana wungu kuwi padha karo kencana wungu bar dintup tawon no. Sampeyan ku jual mahal, ora kok terus pasrah. Lah aku risi panggah mbok kono mbok dulak-dulak sebagai wong wedok ya harga diriku ya piye. Ya tak wehne pisan ta ya to Mas. heeh bener. Ketoprak ya ngono kuwi ya piye ya. Ketoprak ya ngono iku aja to minak jinggo. Aja diuper-uper. Diuber-uber. Iya. Wis suwe nggon kula lono manut ya wong ayu. Emoh Kang Mas. Aduh, rambutmu kang ngemak ngembang bakung. Alise miji timun. Alis sok miji timun iki. Nanggal sepisan. Nanggal sepisan. Janggutmu nyatis, sikilmu meletek. Sopo to sing ora katut karo kowe? Mas, sok sikile mlethek lho. Alise nanggal sepisan, irunge mblukang semende. Nah, Bokonge be. wah bokonge nyigar jambe. Bokonge semampai. Nawon kemit lho. Nawon kemit. Kok di mau? Alus manis yang semakin. Coba ganggu yo tapuk bukan kowe. Aku Slendre isro wae kowe. wis suwe nggon kula lono golek isi podang jenah manut karo aku yo. Emoh Kang Mas. Apa aku kurang elek? Iya. Apa kurang bagus? Kurang bagus. Kowe njaluk apa waton kowe kelakon dadi bojoku bakal tak turuti kencana wong. Sing dindene omongan iki be. Mergo aku salah sawijining nalindra kang sugih bondo sugih bandu Mas Picis Raja Bror bakal tak tumplek-blek ning sliramu waton keran njaluk pudun lintang rembulan kang tabsop pinangkane mulai kojo kecewa atiku dadi wong ayu tapan. Omong kok kentekan ambekan iki lho. Omong sampe kentekan apa sih wir iki jan. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Kencana wungu Ana apa? manut dadi bojoku. Emoh Kang Mas. Yen tak gawe kanthi cara alus kowe tetep nampik karo katresnanku. Apa ya kelakon kudu taruh do paripeksa ning papan kene kencana Kesuwen wungu. lurae. Aku moh karo kowe Kang Mas. Damar Kencana wulan. Damar wulan aku tulung ana damar wulan. Ana apa yayi kencana wungu kok mlayu-mlayu gawe kagetipun Kakang? Minat jinggo panggah nguber-nguber aku wae damar wulan. Kowe ora nafsu karo minat jinggo? Aku wegah karo minat jinggo damar wulan. Lah nyapa penyebabe kok kowe mau karo minat jinggo? Elek. Wah lek. Aku sing ngongkoni Pak Mubarok. Nyapa bareng kok tekan pakku bareng lho. Bapak minat jinggo. Mangsaku. Dadi Minat kowe jinggo mau ki, Pak. nek kowe dirudo paripeksa. Aku moh Sapa kowe? Ngadeg kok. Lho, damar oblek. damar wulan. Damar wulan. Marulan. Ngadeg no wong gedhe. Peluk. Panjenengane kok perwira lho Gustine? Kok nganti garwa panjenengane pun digonjak sanesipun priya? Soy. Tuk. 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 Sepana yen marai damar ulane gedhe kok. Tak adepane wong ayu. Cilik ngono. Kae bojoku. Nuwun sewu. Nyapa kok Mbak Pek? Panjenengane iki ampun gonyak karo munyure mutiku lho. Iku swaraku goblok. Dayone biasa. Iku mau iso bakon ngomong dadi sapa. Oh iya. Nuwun sewu. Apa? Damar wulan. Kepiye? Panjenengan menika yen gonjak kalih garwanipun Gusti kula sing boten trima. Lah, Ki bojone minat jinggo. Betul. kae bojoku.
ning Minak Jinggo sok sangsaya suwe senenge karo aku. Arep ngopo? Sik sampean kok seneng Minak Jinggo? Lho, seneng karo Kencana Wungu. Wow, dene lan jeruk minum jeruk tibane. Wow, lagi ngerti pantesan duwe pacar putus terus. Sapa be pacare be? Hei, wis mantap. Hop. Ki ketoprak. Yo, ketoprak yo. Nyuwun sewu. Aku yo ketoprak. Damar Wulan. Yen panjenengan ra iso tak sandek, laden ana aku ya be ya. Piye to goblok. Wong bagus, tapi ala tumindakmu. Kok iso lho? Kae ngono bojone sapa? Bojomu? Loh, iki ngono calon bojoku. Ngopo kok terus kowe demenan karo calon bojoku? Sak pinter-pintere sing naleni panggah pinter sing ngudari. Yen ngono kowe wani karo aku. Apamu sing tak wedeni entek wedine kariwanine. Oh, jajal kesaktiane Minak Jinggo. Nggih lurahe. Dene lurahe. Ayo lurahe. Yo. Au. Tulung ora iso ngadeg. Kekunci sikilku dhewe. Ya. Hai. Hot. Hai. Nyapa? Nyuwun donga Jaluk pangestu ibu. Oh, ibumu. Iya. Ya. Iku sing menang sapa? Sing menang sing duwite akeh. Sing menang duwite akeh. Oke. Iya. Kampanye. Hai. Hop. Hai. Hai. Kakean pola. Hot. Hai. Ayo, perapatan. Hai. Perapatan. Hai. Oh, hai dah. Hai. Melayu kowe. Damar Wulan. Matane kae lho. Matane musuh ning kene kok. Musuh meneh kok. Endo dene. Pateni kok ya. Oke. Up, ha, hit, oh, ha, oh, hai, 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 up, ja, hit, oh, ja, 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 up, ja, up, ja, hai, ja, up, ja, up, i, tok, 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 tok. Kene yo mek ngono tok wae lho. Rung Kowe tau diapa-apa. ndelok ketoprak apa ora? Apa? Kowe ketoprak kocrok piye? Sapa? Kowe tau nonton ketoprak apa ora? Sing mati ra Damar Wulan Culuk kocrok. Sing mati kowe lho Sing be. mati sapa? Minak Jinggo. Lah karek ngene wae. Oh alah, kocrok iki kok. Wong kok angel iki sadurunge niku Mbak Seneng-seneng Bu beliaunya. Saminah kalian keluarga, kalian Pak Rianto, Mas Agung, Nggih. terus Mbak sinten? Mbak Ingkang Putra Kang Kaping nomor sepisan. tunggal nggih. Mas Lukman. Oke, Mas Mas Suran Lukman. minggateng panggung Mas nggih. Monggo. Pikil dijampingi ya. Iya, Mas. Mohon izin boten ngira-ngira hormat kula kagem Bajah Sarminah Bajah Saminah, monggo Mas Rianto, Mas Agung. Kale putra ingkang nampa setunggal. Monggo Ibu. Awake dhewe rada jemput rono Oh, ya. no, iya, ayo. Mbak Prigel nyuwun sewu. Ibu dipun papak. Oh nggih. Monggo Ibu. Mriki Mbak badhe munggah Mbak ketinggalan. Luhuring ayatnya kalsaring Gusti dasing kula sungguh kami Mas TB, Mas Akbar, Nggih. panjenengan pirsa apa ora? Ibu iki selalu mirsani wayang setiap malam lho. Wow, hebat, Mas hebat. beliaunya tuh wonten Kalimantan, Balikpapan. Balikpapan. Beliau selalu memantau wayang kulit. No. Nggih. Wilujeng dalu Bu Saminah. Wah, ali-aline sampean gaul. Gede Bu. Ngatos-ngatos nggih Bu nggih kalih Andik niku. Iki
Selamat malam Mantan Wilujeng copet. dalu Ibu matur sembah Arep tak nuwun. colok iki kok, Mas. Sami-sami. Sampun paring rejeki kula kalian kanca-kanca Astabrata. Mugi-mugi Ibu pun paringi panjang yuswa, sihat walafiat. Amin. Pripun Bu mirsani wayangan dalu punika kinten-kinten seneng napa mboten Bu? Seneng lah. Remen nggih? Iya. Nyuwun sewu wonten rencana dipun timbali teng Balikpapan mboten Bu niki Bu. Pripun Bu? Gampang. Gampang nih. Insyaallah, Ora nggih. nganggo Mas Andi nggih. Nggak bisa janji. Oh, nggak bisa janji janji. nggih. Nanti Alhamdulillah tak, sementing nggih. sehat seger waras terus nggih Bu. Amin. Amin. Insyaallah nggih. Nggih, wah alhamdulillah. Anu dangu mboten wangsul Tulungagung nggih Bu nggih. Sering. Sering Oh, ya? sering. Ibu setahun sepisan mesti tindak wonten Tulungagung. Oh iya wah Mbak kula nembe pirsa jenengan pisan iki Bu. Mangke nyuwun anu nggih IG-ne nggih. Lho. Nyapok tekon IG barang lho. Iki apa? Arep tak DM. Ide. Arep njaluk transferan kowe nggih. Ibu nyuwun sewu nyadong duka ingkang kathah badhe ngersake tembang napa kalian Mbak Prigel. Nggih, heeh. Nggih Ibu iki raose seneng banget lho Mas. Tenan, Malam Mas. hari ini apa ditenggani dulur-dulur mriki saha keluarga, Heeh. sanak famili. Saken tembang napa Bu? Aku ada tembang spesial kagem Ibu, Mas. Napa Napa tembangipun? niku? Ya, iki Bu. Napa, Bu? Oh, sudah. Sudah. Oh, nggih. Ini ada bawa sithik ya ta. Iki spesial kagem Ibu. Apa? Jenengan Napa, mireng Mbak? nang nggih, Bu nggih. Nggih. Sedikit saja. Oh ya, Pelak ndak napa apa-apa. slendro Mbak Prigel? Selok, Mas. Oh, pelak. Pelok. Pelok, selok. Slendro, Mas. Oh, slendro, slendro. Ya. Coba Nanti pelak. nengah mawon nggih, Bu Nggih, nggih. nyun sewu. Ah, nyun sewu. Ya. Mangga Mbak Prigel. Nadaripun Nadare Mas Nadaripun. Ibu Saminah Ram. Sarmino kleru lho sampean Sinten, Bu? enek ere lho Mas Sarminah. Oh nggih, Bu Sarminah. Ibu Sarmi Nasa Tuhu Ibu Sarminah satu. Iya Mas Sampun kasam badan Sampun kasembadan Sampun tegesnya apa Mas? Sudah Terlaksana Dalang akbar ditimbali dalang ditanggap nanggap dalang akbar Akbar. menika Terus? nadare Ibu Sarminah Nggih. ya toh Terakhir. kula prigel dan juga ada Mas Slendro Komplit, komplit, komplit. Aku Kula Mbak prigel ada Mas Akbar dan juga ada Mas Mas Slendro. Slendro Komplit. nggih, Bu, Leres to Bu komplit. Sarminah. Alhamdulillah Lah aku. Lah kowe gak roh. Lah kowe sing ngakon rene sapa? sing nimbali kowe sapa? Nek Mbak Prigel, Mas Lukman. Ya, Koko lantaran Lukman. Ibu Sarminah. Betul sekali Lah, Mas Akbar Ayo ditelepon. telepon Pak siapa? Lukman. Pak Lukman Ah. juga sampean Mas Sama Pak Lukman Sama ekonya, Pak- iya. permintaan dari beliaunya. Lah kowe kowe sapa sih sing nelpon sapa ayo kowe rene? Loh, mbuh. Lah kok lho kok mbuh Aku diomongi Mas Akbar. B, aku tanggal 14. 14 Desember. wayangan ning gone 14 Desember wayangan ning ngene Suruh Kidul Bandung Tulungagung. Oh. Lah kowe nggih Mas siap. Lho. Aku teko rene. Aku kan gur ngabari tok. Loh. Aku dalang ning Suruh Kidul, aku dalang ning Lujon kene. Lah sapa sing kon awakmu rene? Nek Slendro jenah tak celuk, Nggih. Mbak Prigel tak rawuhke. Lah sampean nopo kok tekan kene? Sampeyan ngandani kula mek kon delok tok to. Ngabari aku nek dalang. ngabari tok Lah nyapa Be. dadak macak barang? Mas, sampean bilang katut. Katut ngapa Bu? Berarti timbali katut. Lho, mangke katut ora diblonjo nggih padha mawon. Sik, kita sik. Ayo. Petunge piye iki? Anu Bu, jenengan nyuwun sewu, jenengan anu Bu ngebel kula sekedap mawon Bu. Tak tek krik kok aten lho Bu. Kula ben ayem Bu. yakin sih anu yakin lho. Tinggal Bu, jenengan bel Bu. Sampai kring atau jenengan pateni kula mun ayem Bu. Penting jelas lho.
Ora, tapi yo Kancane Mary, kancane telepon dhek ora ditelepon Mary. Ibu itu semuanya dianggap keluarga kok. Betul, masuk betul. asbab data awake dhewe. Aja sumelang. Nggih, tenang mawon. Lagunya napa? Lagune napa? Lagunya apa, Bu? Requestnya? Requestnya tadi ke Koluman. Napa Mas Lukman? Apa Apa kok? Lukman? Lagunya apa kok? Lagunya Ibu kok. Apa kok? Kira-kira sing ngaku ra iso yogane raruh ngono lho. Iya kok. Nggih. Napa? Mas Lukman. Lagunya, wah sampean gelangnya kok nyerawin gitu, Mas. Iki arep njaluk nek iki gitu. Napa? Hati-hati Ayo, lho Mas niku Lukman. rampok lho. Oh, podang kuning, Oh, podang kuning. uler kambang. Oh, Nggih. nggih. Nggih, monggo. podang kuning. Ya. Siap, spesial Ibu. Oke. Oke, spesial itu. Kita joget bersama ya. Oke. Langsung irama seragenan apa langgam riyen Mbak Prikel? Seragenan mawon. seragenan, Ben oke, gayeng oke, ya, oke. Mas. Siap, Kalih siap, siap. nyuwun sewu Mas Akbar. Pripun, Mas Mari Lendro? Sing ngaturi Mbak Sinta kalih ngrencangi Ibu aja. Oke. Oke, ayo Mbak Sinta. Ayo Mbak Sinta. Pundi sinten? Langsung wae ditarik seragenan Mbak Prikel Yo, bersama monggo. Mbak Sinta. Yo. Nyuwun sewu Coba. Mas Akbar. Apa? Mawi Bu Aja menika mboten kersa joget. Nggih, nggih. Nggih. Boten kersa joget. Namung paring tali asih. Oke. Tali asih. Siap, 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 siap. Nggih. Nah, yo. Sampun nggih? Nggih. Heeh. Dalem. Pripun niki sakniki napa benjing nyanyine? Ya. Apa kok? Oke, siap. Ibu mboten kersa joget, mawi Mbak Ayo. Sinta diaturi. Oh, sese. Nih, Oma. Kan sih lah. Ah, sih, Om. Oh, batu warung lah. Usaha terus, usaha. Siap, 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 siap. siap kok. Sukses selalu sehat. Terima kasih ya kok. Ya kok. Heeh. Masya Makasih, Allah, kok. nggih. Monggo Yuk, tembangipun podang kuning. monggo langsung irama seragenan. Tarik. Yuk. Nyapa ruhe-ruh. Hey! Ayo, ayo, ayo. Asobrono. Silka. Ayo Mbak Tika. Ayo. Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang obang-obang midarangko goleki ora krasa esok awan ganti wengi man yen ngati liya kangewan kleyang tasawang menclok ning ngepang kencangan tarin desa kakadewan sareng ngecet dheweke kalih penclokan tak suwun mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding selirane ora bakal atiku kejiwang liya energi podangan dudut ati kepranan ramandu hatiku sang saya tetro tasranane son pikaku bendo ayo Bu Sarmina matur sembah nuwun nggih nggih sehat selalu Asobrono suka Pas. iya esok
ngecek dhewean komeng sleret ireng tak sawang tambah manise tiba bunga yen kelakon nyandek selirane bakal atiku kaki walian yene si podang andudut tati kepranan raman duatiku saya dedra nesanani serpi aku Terima kasih. Oh, Kak Prigel. matur sembah nuwun Ibu. Baca. Mugi-mugi sehat selalu. Nggih, matur nuwun. Panjang yuswa. Lancar rezekinipun Amin Ibu. amin Allahumma Matur sembah nuwun. amin. Salam keluarga. Eh. Matur sembah nuwun, besar minat.